sing duwe tangan sawiji hae aja mlayu wae. Sampun situ padu gugur wonten ing Ranggana Kanjeng Suwu amung perkawis wanita entos paduka dipun kurbanaken kados mekaten Yai sampeyan nur wonten dawuh kakang Rembang dina iki Sinuhun Prabu Karangkala truk tinen dene aku bakal golek wangsit mapan ana ing Kaliopat mbok menawa padang lalakon ing prambanan dina iki Yai mula tinggal bali yo kutin Kanjeng Sendika wis paeken dawuh kakang Rembang.
Praga Kadilanget Mambang Tamasulan Pamaneka Lintang toya kusuma yuwasu mawur wong ilahing sekaring balur langgeng Darmastuti suwanmu padha winantu karargan punistu paduka panembahan Lulus raja pisan lumanggi jiwana bekti kula mugi katuwunen saha paduka panembahan iya wis ndak nampa dene kowe atur bekti marang garwamu pangestunipun kakang tumuli tampan sarta ing kula mundi sawise ungguh kanthi paraluga wangun bab sing bakal ndak takokake marang sira Darmastuti perkawis menapa penembang laturi tinggal paring dawuh dhateng garwa paduka kula pun Darmastuti menggini sasuwene kowe dadi garwaku nganti dina iki nggerbini wis ngandhut udakara wis ana Sabta Candra kowe dadi garwaku nanging aku durung ngerti wong tuamu lanang lan wong tuamu wadon mula kangen ngono Darmastuti dadi mangsa kala iki aku kepingin bakal ngabekti marang wong tuamu atur penuwun dini aku pinaringan garopan setya bekti marang guru lagi mula sajarawa Darmastuti wong tuamu iku piyayi saka ngendi dene sapa kang dadi arane kemunggih penembang merepat duka nyun pirsa bab perkawis tiyang aspah kula Mestunipun kula menika sanes tiyang pitak penjaraan kula menika yoganipun Nalindra Sambi Balenono kang dadi atur putrane Nalindra Sambi negara Sambi sapa kula menika putranipun Rama Prabu Dipa Winata waduh mati aku Trisang kabirayu rinaing kula kinempit-kempit ana apa kaya mengene gagah diwo papo menika kantos pundi Kanjeng Diwaji aku dhewe nganti ra bisa sumruk yen to kuwi yoga aku dhewe yen mongko dina iki wis nggerbini inggih Rama Prabu aduh nggih lakon apa
Ya ayo golek pepadang. Golek pepadang ing Sudyamara lan ana ngasare paman Sasra Winata. Jagat pangestu para jagat. Mboten kenyono-nyono menawi negari kula Sudyamara kedatengan Ratu Agung kadang kula minangka suwe tiyang sepuh kula Kanjeng Prabu Dipa Winata. Rawuh paduka Kanjeng Prabu ri paduka ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sadaya paduka Kanjeng Prabu. Yai Sasra Winata wis ndak tampa dening Siadi. Paring bekti lan pun kakang pestunipun kakang tumuli tampan lono Yai. Sanget anggen kula mugi. Daramastuti wenak manggon mulungguh ya nggih. Kula mugi boten kirang sekit sopanan Prabu. Ora tahu. Semua Prabu sambe Kanjeng Prabu Dipa Winata bekti kula ngetor wae. Iya seputra wis tak kompo dene kuwi atur bekti wong tuwa pengestune wong tuwa mung tampan mono yo nggih. Sanget anggen kula mundi wae Prabu. Mbak yo kepenak monggo yo Mbak yo. Ora kurang prayoga Dimas putra. Sasamune penenggakane prayogi kepareng. Kula nyuwun dawuh. Kita menggatos gegandingan sama lenggakane prayogi parang kula nyuwun dawuh wonten menapa Kanjeng Prabu mengkene Yai maramanipun kakang lan pulunamu Praptana Raja Sudyamara yentinipun kakang bakal tatanya marang Siadi perkawis menapa ora mengkene Yai negara Salembi ana sawening wong tuwa njamah nyang yogane nganti satemah yogane mau nggerbini nek ana Sukolaras Pak Ardi iki ana ing Salembi dadi tandha pitakon banjur apa bakal tak patrapi pidana pun kakang nyuwun dawuh marang Siadi iku pidhanane apa Yai sepisan maneh wong tuwa sing nyenengi anake nganti anake nggerbini kuwi terus paukumane apa niku kawula Salembi ora tentek wonten nggih wong tuwa tek kaya ngono patrape ngaten menawi wonten ing Sudyamara menika bab perdata menika ngasta anak kula Seputa. Putraku Seputa inggih Prabu. Nggih, mor majoke
Sendika ngestaken dawuh Rama Prabu. Nuwun wonten dawuh Kanjeng Prabu. Ora bakal sambung mlidah kaya sendaturake Kang Rama. Iku banjur wong tuwa sing kumane ngecamah marang putrane iku hukumane apa? Oh, ngaten. Injih. Ing atase wong tuwa kumane kuwi gaweane dhewe. Kok dicecamah nganti ngrebini. Pak, niku dereng wonten menawi ing Sudyamana dereng wonten ngaten. Mriki nggih dereng wonten kaya ngono. Niku ngaten. Mu Prabu. Upami wonten namung Perdhata sampun nyebataken dina wonten tiyang sampun wonten jejamanyuganipun kala wau dipun hukum wonten ing pakunjaran boten dipun wangeni pinten taun ngantos umur-umuripun mapan wonten ing pakunjaran. Lah cadhong daharipun tawi panganipun cadhong panganipun nggih menika dedah dicampur rendeng dicacah. Niku kedah dipun boga saben dintenipun. Bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon. Lergenjang risang mawe gandrung jagat diwa pato. Dadi kaya ngono iku ya nggih hukume wong tuwa sing kumalancang wani jamah nyang anake. Hukumane tanpa wilangan sak umur-umur mapan ana ing pakunjaran pakane dedak dicampur ending cinacak. Apa sasat kewan pakanan kaya mengkono. Nggih niku kewan. Wong tuwa kok wani jejamah anake niku mboten manungsa melih niku kewan niku. Jagat Dewa Bathara. Yai Prabu nuwun wonten dawuh Prabu. Ya ndak tompa atur seseputra sarta ora tak mapan ana kene dhisik ya Yai. Iki mboten dados menapa. Aku tak metu sartara ana jering kedhaton iki. Kok rasa Sujono rasane ngati ayo ditututi. Wakmu kae nggih ditututi nggih. Dipa Winata cemer banget jeneng ing atase patrap kaya kewan nganti kaya-kaya kewisin nyawang padanging srengenge aluwung boyo aku nganyu tuwa
Piye nggih? Rasa sujanane kang Rama mau tetelo bener. Lakon kaya ngiduh Papa Prabu. Paduka suduk Sri Rama Prabu. Mangrene Kanjeng Dewaji piye nggih Saputra? Kula badhe ngerti dhateng Kakang Mbok Darmastuti. Oh iya. Coba takono dhisik. Kakang Mbok. Ono apa Yai? Sing dingendikake Kanjeng Prabu Dipawinata ki mau. Ana kawula sing kumawani jejak marang yogane satemah yogane Gerbini mau setengah sapa coba kowe aja goro malaka kowe aja goro lho Bayu kowe nek goro dosa ayo sing jujur satemene sing ngendikake Kanjeng ora samper kewo Kanjeng Rama mau lakone Kanjeng Dewaji ora apa harus terkal atas pundi kok Dewaji prayoga diruti dhisik iki awakmu diruti dhisik Kanjeng Paman Prabu piye Darmastuti sing padang kemramnyas bangkean kados tinengkel-tengkel menika kados pundi Paman ayo ngono kowe bakal tataran ayo tak sundak panjing apa pukulan nggih bocah bagus. Wah. Wis lair nggih. Inggih Paman Prabu. Miya sapa putramu? Menika kakung. Oh lanang. Wah jan bocah bagus tenan. Bagus. Nganti merongos ae kok. Kowe aja sembrono seputra iki. Kowe aja sembrono.
Merongos-merongos iki ponakmu lanang. Nggih. Yayi Seputo, ana apa Mbak Yu? Iki banjur prayogane diparingi asma sapa? Oh iya, yen to bab jeneng dipasrahke aku. Tak paringane jeneng bocah iki. Bocah pepangane kaya ngono akeh. Sak kerdus ora trimo. Mula jagat ning sarana bocah iki gandeng Drama Nyamangan. Tak jenenge Dramba Maha. Ibu, Kanjeng Ibu, opo ngir Drembang ngono? Wah, weteng kuyu wae, Bu. Weteng kuyu wae. Weteng ku ngintir-intir. Kowe luwe. Iya, Ibu. Yayi Seputo, apa bayi? Iki pulunanmu kok luwe. Oh, lah bar makan kok ya luwe lho bocah iki. Maksa luwe ya coba. Kowe luwe kan? Iya paman wetengku luwe wae. Iki jerep riwut wae iki wetengku. Wah. Gedang-gedang apa ya entek apa piye? Ya isine aku kepengin mangan sing enak-enak meneh ya, Man. Oh iya. Mbak Yu. Opo Yayi? Iki ulun aku bocah bagus iki arep mangan sing werna-werna. Sing sarwa enak upamane tak gawe nyang pasar kuwi. Gawe nyang pasar iki pasar gede. Pasar gede Sudyamara iki. Engko bocah ben milih sakarepe. Ning sing ati-ati lho, Nggih. Kuwi isih bocah. Nggih Kanjeng Dewaji. Wis, Mbak Yu, anakmu tak gawane ben mangan ing pasar karo sakarepe mangan apa. wis teko pasar jare kowe arep mangan sing werna-werna sarwe enak iki wis teko pasar wis coba kadidersani
panganan semono ke sing paling tak senengi sing ndi? Wah, maer-maer. Sarwa-sarwe ya. Iya. Pokoke disembadhan. Kowe milih apa-apana. Kae kok dadak dibuntel plastik ra jane. Oh, kae jenenge sosis. Oh, sosis. Nyeprok-nyeprok kae jenenge cara bikan. Lah kok ana panas ditunggu terus sing dodol kebut-kebut nganggo godhong jati kae dodol apa men? Oh kae to. Kae iwak sapi. Oh iwak sapi dudu iwak babi ya. Ora maneh. Isih cilik ora maneh. Ora paling apa malah dikarep ora aram. Oh. Iya. Dadi ora entuk ora paling aja. Oh iya. Nek ngono sing sanjine wae sing ketok abang mungah-mungah kae daging sapi. Oh iya. Kae wae aku ketoke kok seger to, Man. Kae kudu dimasak dhisik ya. Dadi ora iso dipangan secara langsung ora iso. Kae kudu dimasak dhisik. Langsung dimamur ora iso, ora bisa, kudu masak. Ning ketoke dimasak karo langsung ketoke enak nek langsung. Langsung dhisik nah ngono kae. Lho. Aja ngerojo. Ora becik kaya ngono. Malah ngregeti wonten. Wah, ning aku njalo kae. Aku njalo iwak kae. Aku seneng iwak kae. Man aku lupa ada. Waduh, iya. Ya gere. Sakit temen ning syaraté kudu adus. Adus mati yo. Kowe mangan iwak mentahke syaraté kudu adus. Adus nang ndi, Man? Kae ana kali kan jenenge Kali Opak. Kowe nek milih aja sing kemricik banyune sing leneng kae entek. Oh aku adus sing banyu leneng iya. Wah aku tak adus gak siap mangan yo. Aku nek nyawan kowe ora mentol ya. Kowe sampun duwe bapa. Monggo kowe njaluk bapa. Ya bisa mbah ya bisa terus. Ewoh ayo. Ya wis carane kudu mengene lakon mungkin. Drenggo moho ala kinrupa kowe sing ratu ya ora ketan sak dang sak nang lakon kowe dadi ratu nggih.
mlebu pungkum ning kali upat. Lho. Lah kaya kok ana barang sing pinter. Lumembak sok kemampu ambles lho lah kaya mawa cahya. Mbok menawa iki sing bisa madrangake negara Prambanan. Prambanan inggih Gusti Ratu.